Ya Allah, duit kok kari ajur ngene sale. 2000-an mek papat. Duh, sik kurang seminggu iki. Jelas gak cukup ya apa iki. Mosok ate ngedol janjenku sak kuplik iki. Dal dhewe iki. Aku golek ngejak Sri. Mburu ya arek kunyuk tukok-tukokno mangan barang. Gak budal dhewe. Tapi lah sik yamene. Ala ngomong ae. Tak jam lonjo mau aku ditukokno tak ruwayune ngono. Bahaya nasibku koyo ngene terus iki. Betul tahu hari ini. Assalamualaikum Mi. Salam. Apa Mi? Apa sama niku luwe tuwek tutuk aku kok. Apa biasanya seneng wong terpandang sak kedung kandang dan dermawan iki lek dicium tangan. Ya ora aku gak kudu ngono. Apa iki sampean apa kok Mi lek roh lak ono belanjaan murah meriah. Mau aku lek murah-murah ngono ku barang elek-elek. Yo senengane sampean kudu wis. Api-api cak nih sing biasane ku lho. Ayo ta Mi. Oh iya murah api-api. Mau aku gak rono aku. Sampe lak seneng ya berita-berita A1 nek kono rame-rame abane. Golongane sapa? Sri barang koyo ndek ekonomi. Lho, sampean lah sih kok gak nyesel aku. Wis salah mangkane ayo mbek aku ae. Wis tak njupuk dompet aku kok mosok ate gak lonjo. Kok sampean wis salami. Lho, sampean belanjakno aku. Yo mo. Ya wis tak njupuk Alhamdulillah kena rayuanku. Gak sido kalem duwe ajur iku man. Aja tak tuh gak koyoke sisane aku ndek belanja sing akeh.